Pripun? Mantap. Mangan sik kene ya. Sik mau. Tempe nang rantos, padha mawon name. Tempene mentah kae lho wis gak apa. Ini aku masker ya. Ayam negeri. Kabeh kepyak gawe. Iki apa sebenarnya? Madang mriki. Bungkusnya 5 ayo. Iki yo bungkus iki. Iya. Wes, pira iku? Ya. 4. Yo kono bungkus Mbak Ana. Tandare ponco yo Dek. Mbak. Iya. Pak niki kulupane ngangge napa niki lha pun didoli jenengan. Lah yo niki lho. Ya. Apa ya? Ale mijak engko dhewe gawe. Mulo. Niku sendok. Sendok ada. Ora. Mboten ngopo nggih. Foto. Foto ne. Niki teh tebalu wis. Dek, ada yang klem? Klem. Share bareng. Ya, kita pembus ya. Iya, ya, Mbak. Pripun? Mantap. Sarapan sik lur sekrup-sekrup mantep e pol. Lu perlu ambil tempe bus. Aku tempe ini tak tutup net. Tak apa, tempe ini tutup. Aku tak kok. Lemah hasil. Lemah hasil. Orang super jumbo. Mahathir dari Malaysia. Kuliner khas Bulung. Oh,
mek tempe dok. Tempene melu ora dobel apa. Mah.